Kira enak kabeh awak ini wis dikoplok kiri yo. Untung mamaku iso ngene mijet lek gak iso yo bongko kabeh aku. Ini iki enake lapo yo. Lapo. Enake lapo yo. Sultan. Sopo iku? Sultan. Ya Dar, mrene Dar, pomong kono kanca Dar, dolen Dar. Ayo. Halo. Iya, Sultan datemi. Iya. Iya. Wong kok aku loro kabeh, untung aku iso. Kan sinyal pacar. PA. Wis dolen yo. Pacare Rio tok wanti kok ngono. Lho, ayo wis dolen nang pedakan. Murah iki. Pedak guru sak yo. Kena naik. Nak Mas Gerang. Ayo. Aku ini bisa kena apa ya? Apa katanya dolen pengen kerja tapi gak dolen kerja. Cok anjene langsung. Wis gerang dah iku. Parani. Gerang men iso genakno pedaku dah. Kamu lapo Tar? Apa buat? Buat tandane nang aku. Biasanya lah buat tambah nang Pak Ali. Apa sih sing rusak? Tak tandane mari iki. Suara tandane. Saya Dar. Dar. Kok turu sih Dar? Cok hari iki. Apa Mas Gerang? Bari ya. Bari ya. Iki kurang sithik. Terus iki. Iya. Iya. Wis mari. Ya, sudah. Tak boleh kerja sih. Yo, hati-hati lo, Yar. Yo. Awas ngantuk.